saya punya ada lali janji nih. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawananmu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe Hatta SMS rambalasi yen tak telepon malah pateni mangkel aku yen kepetok pipimu mesti tak jiwa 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 lali janjine kandhane alesane mangkel sapa sing ora gelem kado dendam kowe ora takon janjane kowe ning endi gelagaku sejak Yupriani sudah aku eman karo wanita liya Lorenza Terus mulai ke depan ini Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawananmu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe tak SMS rambalasi yen tak telepon malah pateni mangkel aku mangkel yen kepetok pipimu mesti tak jiwa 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 lali janjine kandhane alesane mangkel sapa sing ora gelem kadung dendam kowe ora takon janjane kowe ning endi gelagaku sejak Yupriani atiku sujono kowe malah karo wanita liya lali janjine sampun terpenuhi nih, C. Pripun? Iya. Halo, tes lagi.
Pripun para tamu, monggo bisa dilanjut lagi. Nggih. Bisa dilanjut tentunya masih ada request dari para tamu undangan pada siang hari ini. Sini ada Mas Darwis tadi request terkesima dan Terkesima. malam terakhir. Ada banyak request lagi di sini tentunya Iya. dari keluarga besar mempelai pengantin putra. Muara Kasih Bunda.